Dewe ora apa. Kanane pancen wis kaya ngene. Sopo kuwi? Setan ora doyan demit orang tulis metu. Wah! Tunggal guru aja ganggu. Tunggal kate aja nyatek. Tunggal asu aja patu. Iki dadaku. Endi dadamu, Ini maju. Wah, maju. Aku rati. Semprociyo ngalan. Tak kira demit. Jebule munyuk. Ame ngopo kowe Iki kula, Be. Tambur. Ame ngopo rene? Jaluk jatah. Mboten, Matamu ora nyanggup piye prae sepi. Niku wau le, wonten gamelan reget. Tarsiki no. Jasmu. Kowe ngopo rene? Ono migato sisan kok. Ora ana sing cedhak aku ora apa-apa. Anane terus pancen kudu kaya ngene. Niki pun dalu lho, Ge. Panjenengan tasih teng mriki to. Saiki. Kok kene iki omahku kok. Aku ame turun jengking modane kene sasirku. Ning ngopo ngatur-ngatur aku? Sampun to, Ge. Go. Betul tawon go, Go. Kupingmu iki budek. Emak! Ngoten iki yo. Pun to, Be, mang leren. Aku durung iso leren, Bu. Ini aku leren sing arep bateni aku sapa? Kowe. Kanca-kancamu. Sawangen to, Bu. Kanane saiki kaya ngene, Bu. Lo sing gelem gagas liyane aku, Bu. Minggat to kabeh sisan kono. Minggat to, Bu. Ayo, Be. Ayo, Be. Mbok karo niki. Ngapa engkau menang?
menyaksikan hidup dan mati. Mati yang dimiliki oleh yang dilahirkan. Seperti halnya kelahiran. Dilakoni siapapun yang bakal mati. Jadi, mengapa menjadikan apa-apa yang telah pasti datang? Itu kematian yang aku takutkan, Sarwita. Tapi masa depan negeri yang lengkai. Ambilkan jubah suciku, Sarwita. Aku akan berangkat ke medan perang menyongsong kematian. Berangkatlah! Berangkatlah, Raryan! Bung Karno, ingin bangsa juran, enek rokok, sirotan melengkono, tunggu ika satriane. Bung Karno, ingin bangsa juran, enek rokok. Masuk. Cakepmu. Pekalian morambun. Barbie juragan-juragan toprak. Sopo sing ra kenalan? Hah? Pekalian ora? Ayo jelas kelingan. Awong tambur. Barku ibon. Ah, itu jajah di sopir aku. Lapangan-lapangan kosong disulap. Jadi panggung sing edapi-edapi. Kowe kelingan ora, Mbok? Ayo jelas kelingan. Tukang kerek. Bun. Barku ya. Ora enek. Aku ngombe kok ciu. Minim yo vodka. Kekelingan ora, Bu. Ayo jelas kelingan. Tukang kerek. Sawangan kahanan saya itu. Sawangan. Terus orang sing gelem nonton toprak, Bu. Hei, masih tau Bi? Wong saiki iki tau Bi? Si akeh sing seneng nonton toprak. Sopo? Niko. Bah, Pin. Apa nek? Niko. Pak Dendaya. Terus Niko. Bodi. Vicky. Le Gogon. Sing mbok sebutke lah wong tuwa kabeh. Sopo? Niki, terus Niki. Yang Niki jangan mboten mungkin kesupen. Sopo? Le Salaman. Iya. Tujuanen salaman guys sing gelem nonton. Iya. Ora ngono sing ame setor ciu sopo? Nggih. Dapurmu. Sing kuwi wis tuwa kabeh ya, Bu. Penonton-penonton cah nom saiki wis semok nonton doprak. Tak critani. Biyen ki anggere lakone penangsan ki sing nonton iki wah. Antri-antri, Bu. Kahanane jan wis mah. Tontonane ya wis pancen wah. Hei. Ya jangan nyalahke toprak kuwi sepi mergo penonton. Ayo ra iso lho. Saiki penonton-penonton kae tugas apa? Pak yo mau nonton kok. Tapi yang tontonane gede ngene iki tok. Sing manis do ora karo. Wong tuwa-tuwa marang karo. Lah jur sing arep ditonton ki apa? Oh jenis ini tradisi nek ngono kuwi kok. Ose kok, ose. Ngono ki perlu ki jenenge inovasi, Be. Ki contone ya. Lampu-lampu sing ning panggung kae. Ki gantinan lampu sing apik.
Dadi ki iso muter-muter. Wah. Nyorot rono, nyorot rene. Dadi dikit-dikit ki padang. Ora gur trontong-trontong ra cetha ngono kuwi. Terus ki jarane biasane sing dienggo kuwi gantinan jaran asli. Dadi ki ora mesake sing main. Menungso bungkel kain lutu. Dan kuat. Ora kuat. Terus kibone tengah pentas. Modar. Terus ki cerekane biasane kae. Kuwi gantinan sing otomatis. Dadi ki iso dipencet ijo dhewe layare. Pencet munggah dhewe. Ora gur kerak. Kasihan saya loh. Ini ngapal semua ini. Sing jenenge seni tradisi wujude cek ngono kuwi. Ane pengen gayanya gawe yo. Tak andani bisa bocate gak ada langsung karepmu. Saya andani bisa angkas. Piye? Kesenian tradisi kuwi perlu sing jenenge inovasi. Mergo tradisi iki bakal mati. Yen ra ngikuti modernisasi. Oh, nggih. Aku dhewe opo jadane angel. Aku canom kadane wae. Aku canom ning otakku masih berjalan. Lah kae delone. Gamelan ditolongi po yo ngerti. Lampu teng blendra ra cetha. Buri panggung kae. Isine gur mendung main. Mendung main. Hei. Penangsa. Penangsa iki. Yo. Terangkakno nggih. Terangkakno. Apa Sunan Kudus? Karo sampeyan iku pripun? Awi mboten ngaturi rakane. Pun brodol susah Hadiwijaya. Penangsan kira tanggap ing sasmita. Sasmita. Sasmita napa? Sasmita diatel apa? Penangsan. Tegesen bapa ngucap asin kuwi bapa nyuwun uyah. Yen bapa ngucap legi kuwi bapa nyuwun kula. Sing tak karepe rangkakno kuwi mau, rangkakno ana wetenge Sultan Hadiwijaya. Ajen ngoten, kula tututane Hadiwijaya sakniki. Mumpung durung adoh. Posik. Jur arep ngopo? Hadiwijaya kae. Tak patenane. Ora bakal bisa. Dino iki tak umpamake timun musuh duren. Timun kuwi ditibani utawa nibani duren tetep wae bakal acur ge. Durane sinten? Sultan Hadiwijaya. Matimune? Arya Penangsa. Gedene semene kok ditimun-timunke. Penangsa. Opo ameh takon? Sing linggo ana kursi iki mau sapa? Kula. Sing linggo ana kursi iki mau sapa? Kula. Sing linggo ana kursi sing wis gak rajah iki mau sapa? Tuh. Nawi mekaten. Apa saya kula kok? Kula mboten saged grangsang gawe bawan pajak. Kula nyuwun pangapura Bapak. Kang sono. Digetunono ora bakal bisa bali. Menawa ora diwiradati. Syaratipun pun apa? Ana saranan. Nanging apa kowe saguh nglakoni? Saguh.
sepisan. 40 dina 40 wengi suwene cegah dahar kelawan guling. Tegese ora oleh mangan, ora oleh ngombe 40 dina suwene. Saku. Saku. Jomene gur poso 40 dina 40 wengi. Setahun, sewindu, salawase. Nangsang saguh. Angka loro. 40 dina 40 wengi suwene ora oleh cedak kelawan wanita. Saku. Saguh. Ora cedak karo wanita iki ra patheken. Jomene gur ora cedak 40 dina 40 wengi. Setahun, sewindu, salawase. Sak modare. Wanita-wanita itu gur marai duraka. Sing angka 3. 40 dina suwene penangsang ora oleh duka. Sak. Piye? Pripun? 40 dina suwene penangsang ora oleh nesu. Saku apa? Iku wonten iki dijoli napa? Aku nglaku kok dijoli. Saku apa ora? Kula saguh. Oh sing pantes. Mau wangsuani cantah. Saguh. Saguh apa ora? Nggih kula saguh. Sing pantes. Nggih kula saguh. Kurang pantes. Nggih kula saguh. Pun.
malah. Jenenge pripun malah ningsih orang genah. Aku ki tahu, Bu. Aku ki mau kelingan di zaman semono, Bu. Gendang gendung deng de jaman semono. Jor kelingan ningsih lanang. Waktu bacan kesamprot traktor, jarang latihan pondako aktor. Glung gleng glung gleng glung gleng glung gleng glung gleng glung gleng glung gleng. Tak tak terus tak tak terus tak tak terus tak tak. Suparman turunan dipan, jare seniman kok jeget-gepan. Dong beng dong Mas Joko gonceng ke VR. Seniman tua Gonceng ke VR. bakale modal. Modal terus nekan dasmu ya. Ya ora apa-apa kowe muja-mujaki aku putar. Wis ngerti to aku saiki kaya Rabe. Ngene iki mau aku wis ngerti saiki kaya intermezzo. Heh? Intermezzo. Kamu kok. Dadi ngono. Yen aku durung rawuh, polahmu klejingan kaya ngono kuwi. Lah, kesanipun Ndara Kamandaka niki dos pundi to? Aku iki lak bendaramu. Nggih. Kowe kuwi abdiku. Nggih. Yen aku rawuh kudune diwedeni. Walah, diwedeni Sing to. ora. Oh, ngertos. Ayo, cangkeme kamu. Ayo. Sedangkan cangkeme kamu. Tok tok. Glong neng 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 glong. Mandoko. Kamandaka. Karep ora kaya ngono kuwi ya, Le. Pripun to Ndara? Aku iki lak bendaramu. Nggih. Ngene wae. Pripun? Yen aku rawuh diregani. Walah. Diregani to? Udah. Oh, ngertos. Baleni pisan kan. Nggih. Cangkeme gameli. Siap. Tok tok. Glong neng glong neng glong neng glong neng glong neng glong neng glong. Ndara Kamandaka. Wah, niki sojane pinten niki? Kalian mawon nggih kalian nggih. Oh. Wah, niki takoke sareng ngono iki. Kula siap nggih, kula nggih niki. Wah, niki perkutut. Ora kaya ngono kuwi. Ngene Le. Iki gampang. Nggih.
yen aku rawuh sirahe didikloke. Wah, wis Pak. Nggih, Mudeng ngertos yen aku rawuh sirahe didikloke. mudeng Ngertos. bisa gas balik. Nggih. Ayo cakeme gampang. Terus Glong neng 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 glong ngono kuwi oleh sing ditikno pengen dudu sirahku. Sudah semua lho. Ono aku sing lak kelambun ya. Kabeh cocoklok. Ngucai rokok. Kowe kali kapur labur. Lakon iki ra aku sing ramai iki. Sopo sing iso main ki HP? Kowe kali kan ora? Heh. Ya saiki bisa kabur. Dibalenti. Kowe dadi bendarane, aku dadi abdine. Ayo pur pisan kabeh. Percaya aku. Sesuai nglakone iki kowe sing dadi ro, aku sing jamin. Ayo baleni pur. Pisan gas pur. Tolong ae tak beri. Tolong. Ngoten lho. Hei, ayo to pur, kowe iki ngopo? Ngoten nggih. Ayo to baleni pisan gas pur. Ayo to pur. Jenengan ki ayo ngerti dhewe to, Be. Tahanan omahku kok piye? Tukang kerek iki beda karo rol. Bayaranku ki piro? Lah iya. Kowe melu aku. Tak latih, sesuk kowe dadi rol. Percaya karo aku. Ayo boleh iki sangas Bur. Ayo lah. Ayo tombur, ayo. Sampun. Kowe wegah. Hah? Kowe wegah. Kowe wegah minggir kono. Ngapa kowe nangane? Su. Minggir kabeh kono. Kulo niki jane ajeng pamit, Be. Topong dia wis ra iso nguripi. Aku jenenge tanggungan bojo. Anak cilik. Durungin aku ki buta-buta sing liyane. Bayan aku nek kene iki terus. Aku ki lak ya ora iso urip to, Be. Mula aku sudah tekad. Aku harus pamit. Kene kowe mau ngameh nyerah karo kahanan iki. Hah? Kahanan kok ngene iki dilakoni ora mung sedina rong dina, Bu. Bendino. Tahunan, Bu. Mau kertas, Be. Kulo ngertos. Ning aku ki wis ra iso endo meneh, Be. Jalaran aku iku kudu tanggung jawab. Be. Kok tumut kula mawon, Be. Nggih. Percaya kali kula, Be. Pisan iki mawon. Jenengan maktu kali kula, Be, nggih. Ora. Kowe nek makan mangkat kok. Aku ora iso ngalang-alangi kok. Hah? Nek aku ora iso kaya apa-apa, Bu. Aku mau iso ndongake supaya kelaksanan apa sing dadi kegayuhan.
Bur. Bur. Duweku mau garing. Nyek. Boten, Be. Apa no? Boten. Iki sobokku sangu makan. Boten. Bur. Ya. Sekolah mangkat kalau selawan, sekolah mangkat. Ora perlu nak. Ora perlu nangis. Anane jan pancen kudu koyo ngene. Bor. Setelono ya, Bor. Sesuk bakal aku gawe pentas sing tapi Bor. Sopo ngomong aku wis tuwa? Aku wis enak, Bor. Aku durung arep mulai. Aku durung arep mulai. Senadyan mataku, penyawaku wis remeng-remeng. Pangrunguku wis selamat-selamat. Nanging rasa pangrasa isih jangkep mulat kahanan. Aku durung arep mulai. Wah, seksenono aku bakal gawe pentas sing tapi Bu. Penonton bakalan rame Bu. Sopo ngomong aku wis tuwa? Aku durung tuwa. Aku durung arep mulai. Demikian para hadirin sekalian yang telah menyaksikan pementasan. Semoga Mas Galang sang sutradara, monggo bro, musik, monggo Mbak. Nah, ini sutradaranya Mas Galang, aktornya Mas Logi. Para hadirin sekalian, ini lagi penampilan dari teater Akar yang telah membawakan Hitung Panggung Kok Anioku. Terima kasih atas kehadirannya pada malam hari ini yang telah mengikuti sajian dari awal sampai pada akhir dari pertunjukan malam hari ini. Dengan seksama telah berapresiasi bersama. Sekali lagi kami atas nama Bapak Strandi Sukowati Sragen mengaturkan banyak terima kasih atas apresiasinya, dan kepada teman-teman pengisi acara dari Teater X, Teater Akar, kemudian dari Teater Sukampo, kami banyak mengaturkan terima kasih atas partisipasinya untuk tampil di pendopo Strandi Sukowati ini. Demikian yang dapat kami sampaikan, dan ingat nanti tanggal 25 Agustus akan ada pementasan lagi. Selamat
menyaksikan penggerbuan dari akan penggur. Nuhun.